bareng Mbak Lisa ngagem jilbab wah jan kaya rembulan ingkang menghiasi langit biru ya Mak. Aja ngaten to, Mak Cange. Yulimbo aku grogi, jujur banget aku grogi. Mau joget grogi hadir di antara para hadirin para pamirsa kalian ingkang mangku hajat niku kula grogi wangun napa ora gitu tuh rasanya tuh gimana gitu. Menurut pendapat jenengan gimana? Ngeten lho nun sewu. Jenengan ngerti langit biru nih kok. Iya. Gitu. Ketika dihiasi dengan bintang-bintang itu indah. Namun ketika jenengan ini ngangge kudung, ya toh. Ya. Hiasan bintang-bintang dan langit biru itu sama dengan ditambah rembulan yang purnama penuh seperti cintaku yang penuh kepadamu. Aku harus minum ini. Aku aduh, ngapunten iki mboten gawe isu to Pak Cahyo. Panjenengan tadi lho udah dibilang Bu Kesi, satu-satunya niku nggih Bu Kesi niku lho ampun ngaten. Bu Kesi biasane lek iki jam pira to? Meh tengah 12 biasane ngantuk pisan yahene gitu. Bu ngapunten lho Bu, ini nanti ndak menghadirkan isu dikira aku mau gitu loh. Padahal ya lumayan ingin, tapi kan aku tahu. Kan aku tahu posisi. Maksudnya kula niku namung ngefans kalian Bapak Yoyok menika namung mengidola karena salah satu dalang yang pertama kali saya tonton dan itu pun berpasangan sama ibu. Nanti dikira saya merenggut. Itu kan aku gak enak, Bu. Bu Kesi. Dalam nyapo. anu maem mawon gen lemu gen sehat nggih. Sik to. Aku ki kok is apal to. Angger cah loro ketemu. Mesti suasanane ngene iki. Pripun nggih Bu, niku ngaten niku Suasanane iki secara otomatis chemistry gitu ketemu karena mungkin mengidola saya cuma nonton secara digital. Lajeng jarang ketemu kalau pas ketemu tuh nyambung dewe gitu. Iya. Pancen aku Ramaido Elisa. Waiting treason because margi kulinten itu Iku bahasa apa? Bahasa ngendi? Bahasa Jerman apa? Waiting treason. Ya Jalenten sekeng kelenten nopo? Waiting treason because margi kulinten. Waiting tresno mergo saka kulino. Yen awakmu mung tak weling to, dalang yen kulino gandeng utawa nyedak sinden. Kulino suwe-suwe atine gogloh, semono uga ya sinden. Mula mau tak weling sore, ujiane 3 perkara sing abot babakan wanita. Coba lek ngerti wong wedok ayu kaya Elisa lek kuat ya. Kuat no aku, kuat. Kuat tenan. Kuat. Maksudnya kuat nggo nyangka loro-lorone apa kuat tetep tresno siji? Ayo diperjelas. Kowe iki lho Aku dikuyok aku. Ren diwangi Ren. Ayo. Ini kan orang banyak, itu tak perjelas nanti aku tertuduh kan aku nggak enak gitu loh. Ngene lho Mbak Nun sewu ngendikane Mbah Hasim, ya toh. Oke. Pripun Mbah Riyen Hasim Kak, menika? Gusti Allah ki lak menciptakan dua manusia, Adam Ya. kali Hawa, lanang kali wedok gitu. Lah ndelalah nggene omah-omah ki putrane ki mesti dampit, lanang wedok jumlahe padha. Nek gandeng biyen ki akeh perang ya toh. Mbuh kuwi rebutan kekuasaan utawa siar agama. Akhire akeh wong sing maju perang, wong lanang-lanang kuwi do mati. Lah sampai sekarang survei membuktikan jumlah laki-laki dan perempuan kuwi akeh perempuan. Ya. Yen nganti wong lanang siji rabi karo wedok siji, iki engko wedoke turah. Ngendikane Mbah Hasim ngono kuwi, ngono. Pripun Pak Dasar? Panjenengan ora cocok. Sik, aku arep intermezzo. Iki yen aku ora nyuwun preso. Nyuwun sewu nggih. Niki lek kula mboten nyuwun preso kiai sing asli sing tenanan, tak tekakne rene Mbah Hasim. Nyuwun sewu Mbah. Jenengan kedah minggah panggung mriki Mbah. Niki diperjelas Mbah Hasim. Jenengan sebagai kiai. Niki. Nah, jenengan sebagai kiai Mbah. Jenengan itu sebagai ustadz kiai sing biasanya dakwah di mana-mana bahwa suami istri itu harus rukun sampai enten betul. Saya juga ada pertanyaan Mbah Hasim. Tolong Mbah Hasim ini diperjelas supaya kita juga tenang ya Bu. Tak omongin sa. Ose. Apa? Bukesi Elisa. Nun sewu. Ngate sing Mbah Hasim ki kiai kok iso kok bengoki terus kaya ngono iki lho. Mbah, lho ki diajeni karo santri-santrine lho. Ade kudu ngaturi Mbah Hasim. Mbah Hasim. Aku pokoke ora marem nek Mbah Hasim tidak mriki Mbah. Harus memberikan jenenge hawong nggih Bu. Dadi yo ngene iki ngomong terus nek ora diselesaikan sama Mbah Hasim yo kita cerewet terus ya Bu. Iya. Kita akan
tamongi Mbah Hasim ndiki ngandani aku. Pripun? Mas saya jenenganipun kondang pun sugih sukses. Bojo niku yen sitok kurang. Pokoke aku ora trimo. Lek Mbah Hasim rong tindak mriki arep tak klarifikasi. Mbah, ayo Mbah tindak kula parani lho Mbah lek mboten kersa. Luar biasa kersa lho. Ayo Mbah. Nuwun Mbah Hasim. Dewa Teratawanta ya mungune endra. Tanpa pindan was kasunyatan bareng disanding sinden loro sing do geger perkara bojo. Aku arep nerangne ya rada bingung. Wong kasunyatan godha sing paling abot niku wanita, tur wanita niku kalah karo Glembok Solo. Kalih Glembok Solo. Nggih. Wis to digdaya wanita cerewet to kaya ngapa lek diglembok manut Mas Cahya. Nggih. Dadi mulane lek niki wau do eker-ekeran perkara bojo loro niku kan dadi lelagon to Mas Cahya. Lagon. Heeh, lek bojo loro kan ra patek meneh wong siji gedine kaya ngono mos arep imbuh sing model kaya ngene iki. Ngono maksudku. Sing jenengan wingi aku ora ngewangi jenengan, tapi aku ora ngewangi Bu Kesi ora. Was kasunyatan mari aku wis kadung hoping iki repot. Nggih. Lah wingi jenengan kok WA kula enggak apa-apa Mas Cahya rabi melih ngoten apa ngono. Lah kula bar terus ditututi WA Kang Garwa. Piye? Pripun? Anu Mbah Hasim ditenono awakmu lek ngrestui. Ngono. Aku ya rada ora patek wani. Mbah Hasim, nyuwun sewu, Mbah. Jenengan menika kula aturi tindak wonten panggung mriki niku supados saged ngedem-ngedem ati kula niki lho, Mbah. Oh, lara-lara. Dados kok jenengan niku malah ngompor-ngompori bahwa punya yang lain niku boleh. Kula niki butuh jenengan ingkang hitungane niku apal ayat-ayat dalam kitab suci, hukum-hukum dalam kitab suci niku pripun menawi wong lanang niku poligami. Niku disahkan apa mboten? Ben ati kula ayam tekan ngomah mengke kula mboten tukaran, Mbah. Saderenge nyuwun ngapunten ingkang tanpa pindan. Mergo wong lanang kuwi kridane duweni gragas, tapi kasunyatan lek akeh ra iso nangani, fawahidah cukup siji ae. Lagi iki. Cukup setunggal. Lagi iki nek dalang digragas-gragasne iki. Rungokno. Aku yo lagi iki jenenge Kiai Tiunggahne. Wong iki jasku ki tak cepot nang kono Mas Cahya mergo adoh mlakune. Nggih. Sampun terang niki berarti satu untuk selamanya nggih. Wah ngeten Mbak Arsa nggih. Mulane jenengan nek wis ketok dingin ora usah tek memet-memet rono lah. Nggone Pak Dasar kae luwih apik. Mriko mawon nggih. Iya, daripada rene kok nembung ra patek kepenake. Oh nggih. Nggih. Nggih Mbah Hasim, kula pun marem padhang nggih. Terus kula niki nggih ati kula jan pikiran kula padhang cerah. Sampun mundi dawuh panjenengan. Aku yo sik lagi iki. Iya iso tiba. Jenengan kok iso manut mawon to. Mosok Kiai bengoki lho. Lah mosok Kiai kondang. Lah jenengan Kiai kondang mosok kalah karo sinden ora. Sik Mas Soyo, tak kirimi aku sik nang Merdion sik ngaji. Nggih. Matur nuwun, Mbah. Cepok kene bae digarap karo bojomu Mas Soyo. Iki lek aku ora tegel, iki kok aku mulih ya ruwet tenan Mas. Nyuwun ngapunten, nyuwun duka Mbah Hasim, nyuwun pangapunten. Napa-napa injih. Sakniki panjenengan ngersake tembang napa Mbah? Menika menten Mbak Elisa. Nggih. Lah aku ki seneng aku wong aku ya ora patek iso lelagon aku. Napa anu kompak kalian Pak Dasar? Ojo to Pak, kowe malah ngububi neh. Aku kok diamuk neh lho kuwi. Ya ampun, wong tuwek-tuwek kene bae dadi mak comblang ya. Penonton-penonton iki mbah sing rambutnya putih iki lho malah ngompori bojo loro. Alah. Anu Mas Soyo, hobiku niku selendang biru Mas Soyo. Selendang biru. Iya. Sing klasik to? Nggih no. Oh nggih. Tapi sing nyanyi aja sing kene. Aku mergo pleke karo kene. Oh nggih. Heeh, karo kene wae. Jenengan kalih anu Bu Kesi pleke. Duet. Iya maksudnya kok duet ora lho. Kowe aja ngejak duet aku.
Duet Mbah Aku ki Yai. penyanyi dangdut masalahe ngono. Mulane sak durung ngendang aku wis gendut dhisik tak mriko. Ngoten. Dangdut karo ngendang wis gendut dhisik. Mbah Yai lucu tenan, Mbah Yai kuwi lucu tenan. Wah sungkem kula Mbah kula. Lah mulane kiai niku dipun tresnani kalian para jamaah masyarakat mergo le tutur niku adem. Dengan hiburan maka bisa mencerahkan kepada warga masyarakat termasuk jamaahnya Mbah Hasim. Lha luar biasa. Saderenge nyuwun pamunten ingkang tanpa pepindhan niki sampun kula nggih. Nggih, Mbah. Nggih. Mergo kanten nututi wekdal mengke kula ajrih lek lelakon menika mboten tutuk ngeten. Nggih. Pramila kula tak lumengser saking kene mriki badhe terusne anggen kula ngombe kopi. Nggih, kula nggih badhe ngombe susu, nggih. Iki lho ditawisi susu jahe iki lho ora. Nggih. Anake Pak Mbah nuwun nggih pangestunipun Mbah Hasim. Nggih. Matur nuwun Mbah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sawerane pundi? Mboten. Oh nggih. Sik, Bu Kesi neng kono karo Mbak Elisa. Nggih. Dudoke kekompakan malah di dawuhi diberi amanah karo Mbah Hasim. Sindang biru nih sing klasik. Ayo. Ya, Pak kita rukun ya El ya. Sing jero songo, ayo. Kita tukarane sajane dadi bojo loro ya. Ampun Bu, udah. Gawe mancing-mancing guys iki seneng. Ning aku barang tak rasa-rasake ya. Dadi bojone dalang ki wabot ning omahe. Abote napa Bu? Ya lek kesel kon mijeti. Urung lek ngladeni sego. Urung daharan niku lek El. Durung nek arep mangkat wayangan. Dalang nyiap-nyiapne properti. Peh aku jane yo kesel. Jane lek aku duwe wakil duwe sedulur wedok kaya awakmu aku yo seneng kok El. Garek dhek kuat ngayahi apa ora? Ora. Aku karo kowe kok pisuwi terus kok. Imam guyu, lek ngantuk awas kon niku. Yo ben to. Yo Mas Dwi yo selendang biru. Ayo. Selendang adalah keindahan untuk wanita. Biru tegese bisa rukun antarane Sukesi dan juga Elisa. Yeah. Rukun Lagi iki enek maru rukun ya iki lho. Harus netizen yang YouTube ben tenang atine bahwa Bu Kesi itu ora segala ora cemburu tenan, ora nyunggi kompor tenan, kuwi mung etok-etok gimmick ngono lho. Nek dene tenan ya ora apa-apa. Manas-manasi mboten. Niki cuman bentuk kekompakan kita bertiga kok. Iya, adik sayangku. Ya. Iya, maduku. Monggo, selendang biru Mas Dwi. Atur Mbak Hasim, monggo sing laras punjuk kopi Mbak. Berdua mawon yo. Aku manut aku. Ya sing tuwek sik ra apa-apa. Aku nyadari yen tuwekan. Ora. Hanya selendang biru hamung. Waduh, gregele mbok wek jan luar biasa ayo. Hamung. Bar kuwi termangan ayo. Ngono ya kudu enek grenjel-grenjele sing marai sensasi. Iya, gregel-gregel. Ngenaki hati. Batin setiamu
Kur selendang tetep ana janjimu selendang biru. Genti Dik Elisa. Dek. Suarane ya apik ya Mbak Lisa. Ning sik apik Bu Kesi tetepan. Nggih no. Senior kula, idola kula. Selendang biru. Alah. Alah. Selendang. Selendang biru. Biru. Hemong. Ngenaki hati. Neretekan Pak Cahyo. Dek. Mayu. Aku dingonokne rumah saku jari kok teles dhewe to. Ampun Ndoro. Teles iki mau ki lho bar ngingkruan bawa giman teles mulo nggih perlak aku. Baten setiamu. Kur selendang biru. Grupak sing kenceng Mbak Lisa. Yuk. Tetep ana janjimu selendang biru. Sudah puas ya? Nggih Bu Kesi, nggih. Dawuh malih Pak Cahyo. Nggih no. Oh, nggih, Pak menapa? dasar kala wau ngersakaken Nggih. Sri Huning. Oh, Sri Huning. Oke. Gandeng wau amanah sik iki ora tak dum ku sik lali kula mangke dina selak kondur mang jiro lupat 500. Niku wonten tulisane ngadek. Nggih estu, nggih. Niki nggih kula khusus 500. Lah, Kula niku. tampi nggih, Pak Pak. dasar niki nggih. Nah, pun sah nggih. Matur Nggih. sembah nuwun. Nggih, Niki padha-padha. kula salim mboten? Salim no ya. Nggih, matur sembah jan, nuwun, jan. Pak. Le karo Kyai Kakung le bekti nganti tujune ora roh ae. Ayo. Nggih ngampun ngaten jenengan niku kan dalang. Nggih, Dalang no. itu juga guru. Ah. Jadi kan saya harus itu loh menghormati kan ngaten niku. Mboten kok pripon-pripon niku mboten. Dihormati malah kaya gendera Mbak aku ora ya. Iki lho Pak Dasar ngesake Sri Huning jenengan. Oke. Nggih. Pak Dasar mungkin ajeng duet kalih Mbak Tatin mumpung kepanggih. Oh sampun. Sampun. Nggih. Pak Dasar nyawang mawon pun marem. Nggih. Nggih. Stop. Apa neh? Stop. Loh Nggih. Pak Dasar kan piyayine halus, lembut. Nggih. Nggih. Jadi beliau wis nadyan tok ingin tapi mampu menahan diri, ora kaya awakmu.
Aku kena terus ket mau kaya. Nggih, nggih. Wong sak salim lho niki wau. Lah ya salim lah ya kedekatan to ngene Mbak Elisa ya. Salaman ki ora apa. Semua sinden juga biasa kan salim semua. Biasa. Umi juga salim. Mungkin juga malah gini. niku lek anu ngambung tangan kula nggih. Umi, Winong, bir kita. Sami nggih. kok Bu kula nggih salim biasa. Nah, Tapi nggih namung mboten kula kumbah. Ah iya. Lha pancen Elisa jarak kok sing senengane ora. Wong lanang aja kok jarak tak tenani kapok lho. Ampun. Nanti yang di mobil marah nanti. Loh, siapa? Oh ya calon dong. Oh, sudah dapat calon. Semoga ya doanya ya Pak. Alah, muga-muga ndang bar ngono. Tegese bar untuk menjadi perawan dan juga membujang ngono lho, ndang rabi ngono. Amin. Nek rabi jenengan nggih anu berangkat mboten nek kula kasih ulem. Sudi. Aku paling lek mangkat karo nggo gitar ngono ya. Kemarin jreng nganti berdarah tanganku kowe. Ya niki bawa Sri Uneng napa langsung? Bawono, Oke. 500 kok langsung ora. Sapa ngerti lek ulang tahun SMA 1 sok wayangan. Oh nggih amin, mugi-mugi nggih Pak. Nggih. Putri Kangsu Listieng Warni Srihaning Mastika Mas maaf soalnya biasanya kan Putra Kanjeng Surolawe. Yang bener Labuh Tresno. Putra Kanjeng Sirolawe. Oh, Putra Kanjeng Lek Sirolawe. ora ngerti aja malu, takon karo aku. Oh ya. Nggih nyuwun perso. Mas napa Pak Dalang? Mas Dalang napa Pak Dalang? Mas Dalang apa Pak Dalang? Bebet. Oh iya. Janganlah. Pak Dalang nyuwun perso ingkang banner niku pripun kula di banneraken. Putra Kanjeng Sirolawe. Kebiasaan nyanyi wonten campur sari niku kan nggih agak beda ya. Jadi ini mau tak betulin, betul-betul. Nggih, mboten napa-napa. Putra Kanjeng Sirolawe. Nah, iki aja nganti kleru iki. Druk prang brong. Ayo. Tak prangkung bajana kara bebela wirat moya Pak kula kalian ajeng anu matur nuwun kalian bapak-bapak yang berdagang di sana. Tadi mbikake dalan Pak apa dari kira-kira 2 kilo 3 kilo niku pedagang sedanten. Dilalah penonton juga rame sampai sana itu banyak banget. Tadi bisa dikasih jalan terutama sik bakul lampu yang nggawa mic barang. Tulung ki bintang tamune teko bukake dalan. Wah ini mboten niku kula mboten saged dugi mriki saking banyaknya penonton pada malam hari ini matur sembah nuwun. Nggih, sami-sami. Kula lek sampun meling jenengan to. Ben perjalanan jenengan aman. Kuwi tekane aja bengi-bengi. Oh nggih. Bareng karo aku, ya to. Oh bareng kalih dalam. Bareng tegese iki iring-iringan ngoten lho, Pak. Lek kebengen kan kebak penontonnya mboten iso liwat nggih to. Lah ya aku balamu, Pak, tenang ae. Bareng Pak Dalang, minggahnya sareng-sareng. Nggih dilalah niku pas wonten kewajiban sanes niku dados nggih dibagi-bagi waktunipun ngapunten, dados rada randat. Tur ya niki wau saking nganune bakul-bakul saking komplite kula kan mampir sedaya. Mbak mampir tuku iki pentol ya mampir. Mbak mancing riyen ana.
pentol. Iya itu apa bakso pentol. Bakso pentol. Ya, iku. Tak mancing riyen nggon iwak-iwak kuwi kon mancing. Terus ditawari busi-busi barang akeh banget. Kuwi penting kuwi. Heeh. Wis suara muntek kayak ana busi kuwi. Ayo. Iso lancar nggih. Lancar ayo. Tan wurung srihune gugur dadi mustikane tuban menika lho Mbak Elisa ugi wonten dawuh saking Gus Arba. Nggih. Panjenenganipun paring dawuh nyuwun gending pepiling dipun dangdutaken. Nggih. Menika ugi request saking Mbah Yai Hasim. Nggih. Mangke Sri Huning sak rambahan langgam dilajengke pepiling. Pepiling. Nggih. Monggo tarik Mbak Lisa. Yuk. Sri Huning mustika tuban labuh tresno lan samaya pati marang Raden Wiratmaya kang wis prasetya anandang brangti Sri Huning datang grahita kanthi tresna kadange pribadi Wiratmaya putrane Ra sira lawe adipati Tuhan Sri Huning putrane ngabdi wangsa pati nalikane nguni kabebahin madya langka dongprang tanding lawan minacinggo Nderek nyimak Mas Yoyok Cahyakuntadi mugi rancak samudayanipun sukses selalu. Saking kadang kula sepuh ing Klaten Mas Kisno iki lho Mbak Elisa. Oh nggih Pak Kisno. Nggih, parang monitor. Monitor live streaming. Niki nggih kathah yang live streaming ya Pak. Nggih. Terima kasih dari jauh dari berbagai belahan dunia nonton wayang malam hari ini. Nek dilumpukke ning kene tumblek-blek ora sedeng nggone tekan kono-kono. Ya, iki dilalah. Tumblek-blek ora sedeng. Nggih. Sedeng-sedeng ora. Dilalah konten apa teknologi baru digital live streaming iki membantu sekali piyai-piyai saged menikmati wayang dari manapun tempat disambi karo ngono ya iso disambi karo turu ya iso disambi karo ning sawah ya iso bebas Saiki ra iso nonton dipirsani sesuk besok bisa nggih sip Mbak katresnane Wiratmaya Gus Arba
asa salat saya tingetake tindak mungkar magrib lan isa cangkepe prayogane tindak besolah sunae aja sembana iku perintah agama kelingono ning donya mung sedelo sabar lan lagi pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah suwarga la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wis wajine tansah dielingke wis wajine padha nindakake akan kusumandang kaya sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran sholat dadi jagae agama limang waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumainah luwih sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat saya tingetake tindak mungkar magrib lan isa cangkepe prayogane tindak besolah sunae aja sembana iku perintah agama kelingono ning donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah suwarga sampun Mas Terima kasih. Nggih. Mbak Lisa saged istirahat sebentar. Ayo, ganti Mbak Tatin Lestari Handayani. Men jumeneng. Monggo Mbak Tatin. Monggo mriki kula entosi. Penontone wis ngenteni. Oh Mbak Tatin aturan mriki Mbak Tatin titot Sugeng dalu. Sugeng dalu. Nggih. Ngapa kok lemes nek karo aku kok lemes? Lah aku nyawang awakmu wis wedi dhisik kok ayo. Kenapa? Lah kamu itu kalau lihat pria itu menteleng mripatnya itu loh. Ya jen mripate ngene iki mosok kon merem. Iya, nggih. Menika suwe mboten pethuk pripun kabaripun? Alhamdulillah sae sehat pangestu jenengan. Alhamdulillah. Jenengan lah nggih sehat mawon. Nggih alhamdulillah sehat. Garwane tasik Mas Tulus nika. Nggih tasih masa ya arep piye? Ya tasik ngono dadak ngegas iki nyapa lho. Jenengan nggih tasih Bu Kesi. Oh, abadi. Ayo. Kowe guyumu ra penak kowe guyumu. Saya ora percaya kowe. Ayo. Kok ketoke kok arep mbribik kancaku bareng. Sampeyan ora ngerti. Napa? Gimik drama di dalam pertunjukan ini ngoten niku. Witing tresno jalanan mau piye bahasane Bu Kesi Witing Tresen apa because margi kulinten mau. Jenengan ki kulino gimik nek engko wis seneng tenan piye ro? Hah? Apa? Apa ora krungu apa piye nek omongan kurang cedhak ngene?
Jenengan kulino. Bareng cedak gowedi, Pak. Rasa dicedhake ya jan gedhi. Ayo. Jenengan kulino ngono kuwi karo Elisa. Mengko nek suwe-suwe seneng piye? Ya ora bakal wong ya aku duwe iman lho, Mbak. Wong ki ora mesti iso diwolak-walikke atine lho. Kadang muni sengit ana paribasan sengit kuwi ndulit ki ya ana lho. Ya ora, sengit kok ndulit ora. Yo ngeyel. Ora iso saiki karo telek iki lak sengit to. Ora mungkin wah sengit karo telek tak dulite, ora mungkin ngono kuwi. Kuwi peribahasa dienggo wong nek kanggo wong karo wong ora karo telek. Lah ya paribasane ngono kuwi. Sengit ndulit apa ora. Gur lek pancen sengit lek pancen seneng ora usah dulit-dulit langsung ngono ae aku kuwi malahan ora. Langsung. Wani apa? Wani apa piye? Ora. Kene kok le. Nggih menika nderek sowan wonten dalemipun Pak Arba nggih kalian Bu Siti ngitanaken Kang Putra. Nggih Mas sapa namine? Ayo sapa? Mas Al. Bagus? Albib. Albab Labib Nur jenengan Irham. maca ya. Sapa jenenge? Labib Nur Irham. Nggih, Mas Labib menika mau mengucapkan selamat menempuh bentuk baru buat Mas. Piye to iki kata-katamu nek ngono kuwi? Lah piye? Lek wong manten piye ucapane? Selamat menempuh hidup baru. Oh iya, lek ulang tahun. Selamat ulang tahun semoga panjang umur. Lek sunatan. Selamat menempuh bentuk baru. Sing baru iki bentuk sing piye? Hah? Kowe iso ngucap kudu tanggung Mau jawab. kan jenengan ana meni kulup-kulup mau lho. Heeh. Lah kulupe ilang. Dadi bentuke baru. Carane wong ki maune nganggo ora nggo helm saiki dadi nggo helm ngono lho. Iki sunat apa numpak sepeda motor ora. Iki omong teko ndi-ndi ora. Ya maksudnya Dongane piye? Dongane mugi kagem Mas sing dipun sunataken menika saged dadya putra ingkang soleh. Ngabekti kalian tiang sepuhipun mugi pinter le sekolah. Heeh. Ngabekti karo sapa? Tiang sepuhipun. Kowe muni ngono ki ra izin. Lah ngapa? Lah kowe karo mbokmu karo maratuamu guala. Mbokmu lho seprene minggat ora mergo kok getaki terus. Ya ora, nek wong wedok kuwi ya tak kandhani Pak Dalang. Nek wong wedok kuwi galak kuwi tandane tresna. Nek wong wedok kuwi wis meneng wae berarti kuwi nesu. Nggih ta, Bu? Sing muni betul mau sapa iso? Kandhani nek wong wedok iki wis muni meneng wae sak karepmu. Kono ngono ki wis berarti wis saking jontonge saking nesune nek wong wedok kok bola-bali ngomong ngene berarti kuwi isih sayang. Iki ketok iki Pak Arba iki lek golek bintang tamu kleru. Kabeh ngelok-ngelokne aku to ki mau. Iki jane karepe kowe iki rene iki kon ndukung aku ora melu ngelok-ngelokne aku ngono. Betina dikoroki menika aja karo Elisa ya panggah ketwingi karo Elisa anggur anu gawe. Sik, aku ra entuk karo Elisa. Ya entuk. Jangan-jangan kamu. Kenapa? Kamu ketahuan. Ya enggak lah. Kamu juga suka sama aku. Enggak level. Enggak level. Enggak level piye? Karena aku udah gemuk, kamu juga gemuk. Masa kita mau gemuk-gemukan? Ayo masa gulat ya. Masa arep sumo ayo. Iya. Janganlah. Heeh. Iki lho Mbak Tatin mau saka Pak Dasar Daminto. Ya ini lenggah ya. Sugeng dalu Pak Dasar. Panjenengane wau sampun WA kalian kula. Wong dandan ayu-ayu ngono mbok selfie kok gek kirim ke aku. Lho Pak Kepala Sekolah ngendika ngono. Bahasan kula kirimi alah ayune ngono ki. Pak Kepala Sekolah. Menika Pak Dasar menika wonten nek ra percaya tak duduhi WA. Ayo, Soale WA-ne Pak Dasar menika pun mlebu WA-ne kula. Dadi WA-ne pesene ta pesene. WA-ne Pak Dasar sampun mlebu WA-ne kula. WA-mu mlebu WA-ku. Gitu lho. Oh, chat-e Pak Dasar. Iya. Ngechat sampean. Iya. Dilabur men resik ngono ya. Kok dilabur ta? Lah jare di-chat. Chat. Maksudnya iki nek apa to bahasa liyane cah? Maksudnya iki kirim-kiriman pesan ora di-chat kok raine di-chat ngono piye maksudnya? Oh iya. Ya enggak lah. Menika sampun kula kirimi nggih, Mak. Nggih, wau mungalih anu nyawer kula 2 juta nggih. Nggih, Pak. 2 juta denggelmu mlocot e. Ojo kok tambahan-tambahi dhewe. Lah piro? 500 ora. Pak 2 juta napa 500, Pak? Oh, 2 juta kok. Kene
Pak, lek ngoten mang tambahi 1.500. Lah kula tombokno Pak ngoten niku jenengan tambah-tambahi. Sumpah 500. Lah ndi? Wis langsung kok jaluk to ngene. Loh, amanah harus di apa jenenge dikekne Lah, tenan. kowe rong nembang mosok njaluk dhuwit. Loh, Elisa mau urung apa-apa ya wis nyosang ngono. Loh, Elisa kan spesial, iya. Kamu kan enggak. Ora entuk Mary karo Elisa. Yo, ngono kuwi. Oh, sing maringi we Pak Dasar we langsung nyah ngono kok dititip. Makane bijang malih mboten sah titipke dalange Pak nggih. Langsung tenggen kula mawon nika iki ya. Wis rasa cerewet ta nyoh ora. Ayo mbok. Pira mau? 2 juta. 2 juta denggelmu. 500 lho, Dul. 500 ya. Ngaji, ro, lu, patnya. Kok papat? Pira? 5. Loh, sing jenenge ngene iki ngangge pajak rumah samu lho. Sik. Lah rumasane dalange mak nggih apa? Nggih liwat-liwat tok iki lho. Gonamu mau pira? Nggo pajak ora? 3 juta? 300 tenan, aku ora ngapusi iki lho, tak delokke 1, 2, 3 lho, 300 pajeke 200. Oh lah ya wis kompak kok. Sawe aja pinah kowe 500 lho kowe. Kowe iki padha karo Tatin kok kaya mendring kowe iki malahan ora. Kono malah berarti aku ya kudu 5. Nyo 400 lho. Engko timbilen lho. Hah? Timbilen. Timbang timbilen nyo. Laris. Yip ora. Matur sembah nuwun nggih Pak Dasar ji, mugi berkah barokah kagem panjenengan ora lokak ning malah kebak. Kowe ya kudu ndongakne aku. Lah Lah apa? jajal apa ora tak nehne kowe saka Pak Dasar. Ora mungkin duwite sapa? Pak Dasar. Lah kene ngapa? Nek liwat aku ki mau. Aku liwat wae rasah dongake. Woh. Mulai nggih tuku panganan muga-muga dadi udun ora. Udun ngare dicetet mari. Sing nyetet aku ya. Monggo nek udun ki biasane nangon konoan ki. Arep tok cetet. Enggak. Wani. Enggak wani. Aku lek karo udune ra gila, wedi karo Bukesi ya. Oh alah. Bukesi jenengan ki kok ya purun. Sik omonganmu ra penak kok ya purun. Aku iki lumayan ganteng kaya purun. Lumayan. Iya. Masa ya lumayan. Lah iya ngono kok iso kaya purun. Aku wis serasi karo Bukesi. Serasi piye wong bendina disakiti hatine kok. Bendina dilarani. Ini hanya fragmen. Takonono Bukesi. Bukesi sik. Bukesi Bukesi. Halo, sayang istriku tercinta. Nyapo. Asline nek sampean ora nesu to karo aku ya. Ya mbuh. Aduh, mati aku wis. Randi golok. Kan ngene, aku ning ngarepe wong akeh ya kudu iso nutupi bagaimana perasaan. Lek muka orang, mimi orangnya dilihat kok ngarepan ki ora nesu ketokne ra ora iso dibedakake. Ning hati orang tuh enggak tahu loh tersakiti atau tidak. Ya tampet tak ndem dhewe timbang rumah tanggaku berantakan. Wong wedoke kudu wani ngalah. Iya ora Pak Heru. Oh, iso tekan ndi lho. Rungokna. Wis ora samongan aneh-aneh, dan nembang Ayo. Mau ngersake anu mau lho. Podang kuning. Oh, iya. Kagem bawa mboten, Mak. Oh, langsung mantuk 100 ora bawa ora, pelit men ora. Pelit ya. Bawa iya ya. Iya bawa. Mas, saya dinding ki, Mas. Ah iya. Najan wujud temong peksi. Lek omongan galak bareng nembang yo halus. Asine yo halus bocah. Aku ki galak karo ora iki tergantung mungsuhe. Lah aku yo halus kok yo. Masa sih? Loh, ora percaya penontonnya nek dalange alus. Percaya nggih Pak nggih. Kok ora mantep iki piye to? Kancaku sapa? Kari Mbah Hasim tok no kancaku iki malian. Wis remuk bengi iki aku ora. Wis. Manuk. Wis aku kudu remuk lho. Wis berat iki.
Mas Ujar iki kok iso banjaran Asmarandana ya. Mau Asmarandana Semarangan, Sri Huning. Saiki apa ki pedang kuning. Ha yo ngruwat ya aja turu ya ana tulise. Akeh men to ayo. Asmarandana. Asmara ki gandrung, dana ki weweh. Kaya dene Pak Arbak anggene weweh katresnan mujude pagelaran kang nghibur warga masyarakat untuk menyenangkan para penonton yang tercinta. Lho ngono kuwi. Luar biasa. Jangan tepuk tangan. Ayo. Kenapa? Ora ndukung aku Dik ora. Arep nyalon kok iki ora. Ya Tin. Iya. Ayo nembang kok yo. Iya. Wes winggen kala ngeleki si podang jenah Tatin. Kula Sawangen ke. Pak dasar iki sampean disuting ngangge HP ke lho. mengke Ajeng ki napa lho Pak? Pak ngoten niku. Nggih sangu turu. Nggih sangu bubuk. Ora sesuk ki disetel ning sekolah ning nggen apa ya Videotron ke lho ora. Jujurne karo siswane, inilah sinden favoritku. Alah. Iya. Rada rono men rada ketok karo. Oh nggih, tadi mriki Pak, mengke ketok gedhem Pak. Nano. Iba bunga tiku nyanding bisa Kasih. Yo, dibacotke dangdut ning rada slow Mas Noval. Ayo. Dicocokne karo karakter Mbak Tatin iki piyayene lemu, ning le joget mung sithik, bokonge diguak ngalor ngidul sithik ngono wis krasa. Kok diguak to? Heh? Digolke kok diguak. Paribasane diguak ngono lho ora. Guak rono, guak rene. Engko diguak rono ki lak ngidul. Sapa ngerti kok guak ngidul ditemu karo Pak Dasar ya to. Iki nek Tatin. Kok samene ngono ya. Ayo. Monggo dipunaturaken podang kuning. Yo saking Kendang Mas. Yo. Lestari Handayani.